Wah, ger. Wah. Ini ya. Iya. Wah. Sok kering ini rano bolo. Kalau bolo apa? Di bawah HP ku. Ku di. Nanti HP ya jebule goblok. Goblok ya. Kon dilok. Tun aja. Sebar. Betul. Tun. Mam. Yo, Rena. Yo. Panas lo, panas. Yo, TW. Wih, kucing iseng. Bahasa dalam di. Tidak telek mau lo tak buat. Mana semet? Tuh. Sote ya? Genjing iki. Kamu kosong. Poso. Hei, aku nah. Mbok aku lali yo tak bento iki. Saya bento ya berarti. Panas ngene ya. Mas sama mana jalan-jalan iki lho. Arep saiki. Nendi? Mbok. Lagi mau. Mbok. Cek mah takok bento. Mbok. Mbok. Kok watang aku opo? Amet men aku. Nendi? Wis go. Nendi? Nendi. Sing di mana lho? Nendi, Bang? Iki mau masuk. Apa mau? Mbok. Padha. Tapi bento. Ayo. Saya. Ayo aja. Nendi? Wis go. Ya. Wis go gendang. Mana sing ngene ya? Bisa ndelok di. Bisa ndelok di. Lampu oke mau orang bisa aja. Sandal lo tak buat no telek mau lali aku. Kamot iki motor iki. Kamot ah. Go! OTW. Allah. Ya Allah Gusti, aduh. Ya Allah. Wah, ada wajah apa ini? Aduh ya Allah Gusti. Aduh ya Allah. Waduh. Mana biasa Pak? Buah. Mit. Setan. Yo Gusti apa iku? Tahu ibu. Jangkrik. Apa sing arep iki? Aku ah. Oh, cuk oke, wis nabrak yo. Waduh. Wih, Dania. Oh, yang bertiga lapor. Nanti siapa? Lah ini numpak, Go. Oh, tiba bertiga. Kamu ora kodo. Kamu nendi? Kamu nendi? Lu amo karo Memet, Pak Loro ora ono. Akhirnya goncek, malah miber. Miber mbak milang ngono, mau mbok treno jengkelang iki lho. Ngelak SIS. Apa Memet? Poso. Poso. Kemojo. Jelas ah, ora wong kamu urung sahur kok. Apa di mana lo? Oke. Aku di kono. Untungan no. Kamu ayo pola. Marang. Yo, Wah, poso sisan. iya Mas sama. Seger ya. Dul. Apa? Ada nih. Enggak. Apa?
masuk. Yes. Ya. Nah, Masa? Enggak. Kena keseger lah. Iya enak ah. Iya siapa? Dijabel. Ya ta, Met? poso le. Alah, orang. Poso. Iki ora demel bom. Ora. Cah cilik rantoke watuk. Iya. Nah. Enak. Iki poso, Cuk. Poso. Pisan ae. Poso. Alah. Alah, aja lah. Alah kena. Aku mau, ah. Jalan aja. Mobil ayo. Nah. Jaluk le. Di pausa kok. Go jaluk ngelak aja ya. Tuh, apa yo nopi? Mogok inata. Wah. Rong ini. Ayo. Semua. Yo, pas ini oh. Inata, samperin. Amal apa mbok tabrak, Met? Wong nabrak batine piye? Iki sapa? Lah aku ora takok kae mau wae. Kamu mandek ora mbok bengoki. Kosel wis poso-poso wis. Morong era gagal lho. Gurah aku wis. Kabeh wong di ro lupat. Wes muncul. Iki sapa? Wes sana wes. Muka. Ayo, lek tuh lek. Ngorong. Asta siji. Wes.